wis mang. Lah carane cek gak dosa berarti awake dhewe dikongkon ngekeh nandur kebencian, berbaik sangka setiap napa sing dihadiraken dhateng jenengan sampeyan dikongkon husnudzon. Lah kehadiran iki sapa berarti mesti nek wujude tiyang-tiyang niki wau to sing diselang mbek Gusti Allah wadah wujud Allah wujud iki lho Pak. Ayo dilakokno meneh Pak. Cek mboten ngantuk. Allah wujud kita baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Lho, sampeyan iki lho wis iso nglakokno kabeh berarti wis apal kabeh. Apal ucapan. Lah terus sing kudu diapalno perbuatane. Kan ucapane wis apal, wis iso nglakokno, ya wis apal. Nah domane garek perbuatane. Nah, iki wae lho makane enten lahir batin iku jenenge Quran. Lah terus kula bahas ngeten iki lha apa? Ini lho Pak. Sik tambah dosa sik. Dosa iki nek enek apa-apa wis gak ngomong-ngomong ngono lho Pak. Gampang was-was ning ati iku jenenge wis dosa lho Pak. Was-was iku jenenge dosa. Lah selama iki sampe nek jenenge dosa kan berarti nglakoni perbuatan sing ketok-ketok ngaten iki lho Pak. Sampeyan gak salat dosa. Gak poso dosa. Sampeyan gak wudu dosa, sampeyan gak sedekah ya dosa, kabeh iki dosa akhire sampeyan gak nglakoni apa-apa. Wedi, makanya jenenge nglakoni dosa iki wedi, soalnya wedi disiksa. Niki kan ngomongno njaba. Lah dosa jero iki piye? Enek apa? Ngene Pak. Intine ngene lho Pak, sing setiap hari sampean rasakno ning ati gak nyaman niki jenenge dosa. Wis ngono ae penak. Apa wae sing dihadirno tenggene sampeyan, bah iku rupa dulur sampeyan, bah bojo sampeyan, bah anak sampeyan, bah tangga sampeyan, bah maratuwa, wong tuwa kabeh iki sing merasa jenengan teng ati mboten nyaman, akhirnya kan grundel ta mboten nyaman iki. Lah niki mau jenenge dosa. Wis ngono mawon, penak. Berarti selama ini sampean nglakoni dosa napa mboten? Nggih. Pun berarti menyadari. Nggih to Bang nggih, nyadari. Dosa tok. Makane awake dhewe iki dosa tok gitu. Lah tapi mosok wis dosa kita semeneng ae makane dikongkon to. Tobat iki lah carane piye nggih dilekno niki malah Pak. Oh tibakno selama iki berarti nglakoni dosa. Berarti cek untuk ganjaran. Berarti aku kudu sing diingi gak paham iki cek iso dadi paham. Berarti aku meneh nek dilekno wong wis gak mangkel. Wis ngono wae lho Pak. Ngono wae. Cuek. Pokoknya yang penting ini lho Pak, pokoknya nak sampai yang penting dilokno wong gak nglakoni yo wis ngono ae. Gak perlu dijelasno yang wong.
ngono ae. Lah was-was ning ati. Pokoke sing merasa sampeyan napa sing dihadirno Gusti Allah kok gak nyaman ning ati, mesti kan gak penak. Contoh ngene lho Pak. Enek seret wong liwat. Wong iku mang mari gegeran mbek sampean. Sampeyan dilokno, sampeyan gak salah ya. Sampeyan dilokno. Wong ku liwat, sampeyan tidak mangkel to. Seret liwat. Ning ati nek dek iki lho nek dek. Oh, aku tidak mari ngono. Titik akeh wis gak kena dipungkiri jare mbek polisi jarene gak oleh mangkel. Titik akeh pasti sak teleni enek. Serit jek enek mangkel mbek wong iku. Nah, iki malah. Berarti sampean merasa mboten nyaman mbek wong iku. Ayo Pak jajal. Sampeyan mari dilokno wong iki mang seret depan mangkel napa mboten? Jadi Mbak Ika mentolong ngetak palangan. Nah, itu kan berarti kan sampean wis gak nyaman ning ati, walaupun nek ngarepe ketok apik wis tak. Nggih, nggih. Sampeyan kok ngene, wong sing ngelokno kan wis lali to. Sing ngelokno lali. Sampeyan cek iya ning ati iki kaya wis pokoke iki mang watu iki sak gulung iki sak ndek kene. Wis kudu tak tonyo kudu tapi eling-eling wedi dosa iku mang gak oleh. Akhirnya tak meneng ae. Iki meneng iki tapi atine tetep oh dicara gak eling-eling aku wedi dosa tak tonyo awakmu lha tak ngarani iku kan dudono cirine gak dosa. Lah selama iki dosa iki pikirane jenengan kan gak salat gak poso. Nah iku mang lho Pak, gak lakoni. Lah sampean dosa jenenge dosa batin ya iki mang Pak. Merasa jenengan mbek kehadiran iki mang sampean wis gak nyaman. Alah gak usah ngel-ngel. Sampean sedina gak apa-apa bojoku penak tak gak Pak ati sampean. Sitoke gak apa-apa tak rono. Sitoke rene. Sisi pandalan sret. Lengos rono. Sing wedok gak mangan ya sak karepmu. Betul ning ngono. Yang lanang aku ya iso tuku nang warung. Oh, akhirnya betul ning ngono. Mbak Ika duwe tinggal sih Pak Amali gak iso nang warung. Gak mangan ya sak karepmu, gak tak masakno. Lah ngono kae. Iku jenengan atine terus mrongkol. Dadi wong loro padha mrongkol atine. Nggih to. Sing lanang ya gregeten pancen tas kegeran, sing wedok ya gregeten wis ora tak masakno. Jajal piye? Duit tak ning kesing kabeh. Sampe nyekso jenenge. Piye to? Iku jenenge sampean kan merasa enggak nyaman iku ndadekno dosa. Ya iku meniki dosane atine sampean. Iku kan jenenge dosa. Cek paham, selama ini sampean ngarani dosa lak mboten ngoten to, Pak? Iku mas sampean. Berarti yang itu soalnya bendino sampean iki gak poso, Pak. Nekeh ngene dosa wis sampean. Dosa tok. Dosa tok. Bendino cirine bendino bulan Muharram kon menanam kebajikan. Kon ngakeh-ngakehno memperbaiki diri tibakno palak ndamel dosa. Oh, gak nyaman tok iki lho. Kan diarani gak nyaman dalam hal apapun. Sik ngene ae. Pak Jito mbek buate teko dok tas kerja. Dilokno berarti sampe tuku gak ngene terus atine Pak Jito iki loro. Kan berarti gak nyaman. Iki buate iki digerakno Gusti Allah, dike kehadiran dari Gusti Allah. Lah Pak Jito orang ngerti ket mati nyambut gawe aku lagi mulai dikekno wedang sik. Aku tarian mangan tata nega grundel. Lah iki sampean kan wis merasa gak nyaman wis Bu RT iki wong kaya ngene. Lah kok digatekno. Iki contoh. Ya merasa gak nyaman iki sampean berarti wis dosa. Berarti nek wis ndelok jadi publis gini berarti aku bendino berbuat dosa tiba. Nah selama ini berarti sampean salah paham, gitu. Nggih, lan makane niki mau tujuane ngaji, sing mau nek gak ngerti malah dadi ngerti. Tapi
tapi jalanan niki banget itu sampai menelak wis mulai. Oh iya yo. Jadi sampean enek apa-apa jadi wedi dosa. Ya iki mang berarti mulai memperbaiki. Akhirnya ngono. Oh iya. Wah akhirnya sampean rada ngerem tak diteni. Ya. Soalnya selama niki oleh jadi kebiasaan soalnya gak ngerti nek niki mang dosa. Ngoten lho. Anggitnya ya wis biasa kayak kanca ngono kan lho, kayak kanca wis biasa, kayak derang wis bendina biasa. Tiba no iki ya enek aturan dosa. Lah akhirnya dosa iki mang akhirnya awake dhewe berarti kudu iso ngendhalekno. Lah gak nyaman. Was-was ning ati enek apa-apa. Loh, aku meneh wayahe bayar sekolah. Lah iku meneh nek jam sampe nek gak nang piye. Lah sampean meneh gak kerja masih ku piye ngene iki. Meneh anake dhewe nek gak iso tak seragam piye ngene niku. Wektu wis was-was durung dilakoni. Saiki duwe bank ngene Pak. Bankku cek kurang seminggu. Saiki wis gak enek yo gak kerja terus iki wis nyedeki nganu piye wis bingung iki pas wis Bu RT ku iki berarti biasa nih loh bayar barang bank bacaan terus apa Bu RT bayar fee listrik tuwa piye nek ngatur bayarane bojoku sak mene akhirnya muter pikiran muter oh mana berarti aku tak nganu ae dodol gorengan cek iso cukup piye makanya setiap kejadian itu akhirnya wong wedok iku iso nganu muter pikirane gitu akhirnya dari buangket aku kudu iso cukup piye nah iki aku soalnya iki kok wong wedok ngene lah iku nek gak cukup piye iki sampeyan bayar iki nah iki padahal cek kurang seminggu nah iki mang lho entenono nek bayaran terakhir seminggu iku lho sampean tenisik kejadiane apa ae ngono lho maksud kula wis bingung dhisik mau matur oh sampean Setu iki Senin iki Selasa iki lah iki lho jare pemasukan 300 iki lho apa ya iso 1 juta sampai seminggu iki wong bojoku prai nah sampean kan durung dilakoni sama lakoni sik engko critane piye Gus nek gak cerita ngoten lho maksud kula engko terus jujur bae ujug-ujug sampean kon milih kono ya terserah Gustine berarti aku nglakokno kono dadi ditutno sik ngoten aja gawe cara dhewe nah niki mau merasa ati was-was ning atine dhewe iki jenenge dosa malah ngomong ngene lah berarti selama ini aku bendina dosa tok terus ning ati gak tenang sing dadekno ati gak tenang selama niki berarti sampean berarti wis dosa. Ayo setiap hari ati gak tenang ya pokoknya gak tenang pokoknya ati ki gak tau nek nyamane ngono lho Pak bendina gak tenang ya Allah iki nopo ya aku kenapa udah aku ditumani wong kok ane gini kenapa Karli banget. apa Pak? Apa Pak? Makare Bu. Ndak ketua nih. Lagi, ini mau contohnya hati gak tenang. Nah, kak saya ngel ini Pak. Mbak Ika, Mbak Afandi metu. Gak si Ciai. Mbak Ika metu. Pak Afandi di rumah. Lah wong iki sedih, lo gak mulai ke nang di. Nah, iki atine wis gak tenang. Engko ndek kono ku petuk iko biasa nek kok ngene. Ati iki wis gak tenang padahal wis seru iku nang bapake seumpama. Iki kok ati tetep gak tenang lho. Iki ora mulai lali ngomah ta ngene dengan capernya iki besen caper. Padahal atine gak tenang. Nah iki di omah gak dimasakno. Nah,